Gong, aku ra iso ngomong karo kowe to, melu kena ning nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jake ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku ki ora geger. Aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman niku tegese nganggo unggah-ungguh ora nganggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumasaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kawula ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok. Karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis to, kowe meneng. Loh, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petro, dalem wis to. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ra nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal kok Gong jebol ning dalane. Jebol ning dalan pedhot semok terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja sapraptem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan miring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu Tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong ndak tampa pangestu Tampanana. Niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kan Petruk padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestu Tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ana kan Bagong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petruk kandung bolong padha Raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha Raharja sapraptamu. Wong edan Bagong padha Raharja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra ning bali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Kok mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja sapraptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raharja sapraptamu. Lah iki aku unekke edan tak diwangsuli unekke bagus tak diwangsuli karepe piye? Kowe ngono tak ajar dhewe lho Gong kowe. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho.
Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu kuwi ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun. Bagong ngaten ki mawon. Bagong Padhararja sak praptamu. Selamat. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sang Bikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestu Tampanana. Ngene nggih, mangkake riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestu kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Bagong ngene. Iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo. Bagong, nun, ojo gawe geger. Padhararja sapraptamu. Pengaturipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Padhararja Petruk. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih. Kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marahi cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun diralekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Padhararja, Petruk Bagong Padhararja. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Mun nggih sewu-sewu kalpatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken kebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apuren tak mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatun sapa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwih metu mawon. Kula kite nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegedeg ugeg sak nun sewu kula tak niroke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika wah. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku.
Iya Petruk. Nggih. Iya. Sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamatan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele, wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentala karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal bangun kayangan. Aku lo kaget. Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Ah, kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis disiki sik, kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha mungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa, aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut, nggone bakal bangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli bangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun, bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sowan pangsalanipun Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir ki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Bong. Iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan. Syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar
menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat, ngoten. Mboten saguna ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Go? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Bon niki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap mantra atur kula menawi wonten lepat Diagung Mangasana Petro nun Pandhawa kuwi ora mingaku. Wah nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petro munggo penemuning si Adi. Ayo mangkat. Petro. Nun yen bapakmu butuh Prabeya aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu ora gati saka Jodipati dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk poin Gong. Wah lumayan iki. Petro aja ming Jodipati Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Aku ki wong arep elek dhewe ngono omongane sampeyan ae dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petro yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petro. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro. Lah kok malah samangke dipun tampi menika atripun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petro, ngendike kudu tak dhisikake. Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petro. Gong, proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awake dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kowe? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo ganggo. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning arep Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barep pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk.
Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye, Bagong? Ngeten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, sakniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, modiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? 1. Terus, sing nomor 2. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dingge tumbal. Niku api-api ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Terus wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna, monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah, pok nglawan. Aja nganti ketrusupan telek Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane garu. Apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padahal ngoten patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebul diweneke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan sinuwun.
manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanang. Petro Kanombala. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inas ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Lah kuwi jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli Petro Kanombala kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwetek kaya bedet sepundhak kuat Tegalan. Drewi kala grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Mong kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng bae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sen supaya aku iso nesu. Lah kowe wis duneke ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sur Mandura keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati, wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan, lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa, tuwa Bagong mbangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basane karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Wis lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi semprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula kon ngedhukke lek dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aduh, aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane nyayal iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit.
Kowe bali. Nun, Kowe bali. kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak Nesu kok omongane campur bawur. ora bakal bali. Lho, ya ngene kowe wani karo Baladewa. Lho, kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas, teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan utang ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkel ku lho. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jeboke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Padang ki bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mun nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wow. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi pamane mau nenter Gandayan? Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian caedan lah kaya ngono kok do ngomongke ngendi pamane nenter Gandayan Pak ora minggat ketiban kaya ning kala jeblok wetengmu Bang kowe meneng bae Gong tak kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun ayo coba Petro anu sare cakalan kurtane mau
Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Ini pancen wis diset. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun Kang Silan kalih si Petro, Tro nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tro, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tro. Oh ya siap. Ngoten niku mulane iki wau janjane pun disutradharai. Oh. Karo sapa? Kalih kula kalih Petro. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petro kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Kula wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu punten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, Aku ngungkurke ratu dosa kualat. tak wenehi palilah. Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Pamrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tau wedani apamu? Wah, Bagong kaya cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anteng, Werkudara to. Wah, ngapunten Dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon, Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, Aku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu kok taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora ngerti karo kowe. Iya. Ayo, pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau ndek kadedayan. Aku ki kadedayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. ya ora wong mungsuh kok durutke Weh, ora nganggo duripke barang kok. ora Waduh cilaka mongko aku ki nek ora duripke ora urip e. Tenan kuwi yakin.
ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, Dadi kula ora direpe, ora. Ya wis rasa perang. lah wong kaya ngene iku aku sapal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werku doro bareng tok jak gojek. Lah idan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok kae sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggone metraka murup sak raine. Lah idak gasmu. Ben arepmu ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Wah, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh iya, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit yo, Yem. Nggih, Mas, katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi ling memangan. Awake bajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karang teng kraton iku wonten ming maem terus. Aja dinggo gerak wae ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Ndorku ndorku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorku kula dhewe. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Iki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Anu nggih, karang kula niku Petro iki nek nesu wonten kae. Iya. Bingung antian kula. Mengke mesti wani karo Prabu Baladéwa mesti wani. Iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nal. Ini atas-atas. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-an inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasilan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Nek ora tak elekke merangi tenan nek Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbaya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan jaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Brandwi, ala ru ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Dara sesuk ning Karangkadang
Engko tak paringi aja ning kene. Waduh semayani. Yang nggoli 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendor nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Lho sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Yo. Ora ngono dak. Waduh, ngapa meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba? Nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canom ya lho. Lho, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok, teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Piro? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah iki lho. Ana asile. Lho, disuwun ampun. Ah, iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur Njaluk Kresna. oh iki wis tak kedep. Kae Werkudara apa member kae? Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing tunggal warisan. Yayi, kula nyuwun paring dawuh, kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndoro.